I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, wear that thing. Bitches on my line, and you know. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Kita saking kelompok 6 kelas 8B UPT SMP Negeri Gangsang Gresik badhe metasaken drama kami ira-irahan tolong tinolong marang liyane. Saderengipun kula tepanken paragan-paraganipun kelompok kita kula Ragita Kacahyani minangka Bu Farah. Kula Andi Disa Fitri minangka narator. Kula Natasha Yulviana Handira minangka Desi. Kula Umairatul Nur Anissa minangka Cahya. Kula Akar Dimas Adilio minangka Surya. Kula Dimas Agung Senara minangka Andre. Langsung kemauan menika drama kita saking Amir Sani. Ing sawijining dina, murid-murid kelas 8B yaiku Cahya, Desi, lan Surya lagi dolanan bareng ing jero kelas. Dene Andre lagi turu. Banjur Bu Farah wali kelas 8B mlebu menyang jero kelas karo ekspresi kaget amarga kelase kang greget banget. Saya Andre, ayo dolanan tak mau gurune rong guru. Ayo kuliah jam kos nang dina apa? Pesawat-pesawatan ya. Gede kok dengan pesawat-pesawatan. Jam pos itu. Salah ya pesawat kertas. Desi rame lu dah. Mau nggak kelas harus mana? Aku harus pakai tiket. Ayo bias mumpung jam kos. Iya mumpung jam kos. Ayo aku elu. Desi, Cahya, lan Surya lagi asik dolanan karo guyon. Dumadakan Bu Farah mlebu kelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kelasnya langsung ngene? Debu niku wau Suryana jadunan pesawat-pesawatan. Kak yo, mboten kula. Wes gak usah sekarang. Tidak iki sama si tiket. Kula Bu. Wah, Desi kelas udah Desi iya. Nggih Bu. Bu Farah ngongkon muridé kanggo ngresiki kelas lan nuturi Andre kang ora gelem ngrewangi kanca-kancane. Dumadakan Desi ngomong ing Bu Farah menawa sapu kelas ilang. Banjur Bu Farah ngongkon bendahara tuku. Saya, taruh Desi, ayo rewangi. Iya Surayo. Bu, kula izin rewangi Desi nyapu nggih. Monggo nak. Iya wis Bu Farah kula pisan. Alah, kowe sok. Salah karep sampai Andre. Ya saya rewangi nyapu. Tahu saya, aku sering tiket kok. Salah apa udah mari. Cuman norek, tapi aku ini bingung siapa yang ngangkat situ. Lah piye ku Desi yo? Saya kondangan Farah. Aku rawani ya. Saya ngomong. Ngapunten Bu, sapu kelas pun ical, niki katen setunggal. Lho kok iso nak? Mboten ngertos Bu, mungkin wonten ingkang ngambil terus mboten diwangsulaken. Alah, paling ana sing njowo rek. Hei, kalian ngono nggih, kalian nunjukkan bukti. Ya wes, kok timbang jadi fitnah rapi nak, sapa bendara Kula Bu. Duit kasih isi anak kan, tasik wonten Bu. Ya wes, kok tuh pasnya sapu ya nak? Nggih Bu. Guys, sabun, ayo jeboin kertas kalian lah, jangan Andre. Andre, ayo. Aku tunggu enak. Ada kamu liwi kancanya. Andre, dadi kocek iku pun disatukan pinolong marliane. Bu Farah, nggih Bu. Andre, Desi, Cahya lan Surya lanjut resik kelas. Bel muli sekolah wis muni, Bu Farah lan murid-murid ninggalke kelas. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai.
Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Ya wes, nang boleh ngomong dewe-dewe. Assalamualaikum. Bisa ya, guys? Biasa. Bisa ya? Ayo boleh. Cahya kebingungan nang omah amarga ora ana sing ngeterke tuku sapu. Aduh ya, apa iki bapak lan ibu sik metu. Terus aku sapa sing ngetero tuku sapu? Desi nganggur ora yo? Tak telepone ae wis. Assalamualaikum, Des. Waalaikumsalam. Ana apa ya? Kok dungare nelpon aku? Aku bingung, Des. Aku arep tuku sapu nanging ora ana sing ngetero. Kowe iso ora ngetero aku tuku sapu? Iso. Lek ngono, aku tak meluncur. Desi budal menyang omahe Cahya karo sepeda motoran. Desi lan Cahya langsung pinuju toko peralatan kanggo tuku sapu sing dikongkon Bu Farah. Dulu. Ya wes, Sun. Ya.